Assalamualaikum
Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ibnil Abdillah. La haula wala quwata illa billah, amma ba'du. Hadiratil kiram, para alim, para ulama, para sesepuh, para pinisepuh, para pependen ingkang tuhu kinabekten. Wabil khusus panjenenganipun Rama Yai Maskin ingkang tansah dipun taktimaken lan mugi tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Dumateng panjenenganipun Bapak Sutyono sakeluarga sakukuban ingkang kula hormati, mliginipun dumateng panjenenganipun temanten kekalih ingkang wonten dalu menika badhe pelaksanaan aktu nikah. Langkung rumiyin sumangga kita tansah manjataken puji syukur wonten ing sabenipun Allah Subhanahu wa taala keranten nikmat rahmat lan hidayahipun ingkang tansah dipun limpahaken dumateng kita sami sehingga wonten dalu menika kita saged kempal rawuh wonten ing mriki majelis dalam rangka pelaksanaan paksaksenan aktu nikahipun Mas Anton Sasekno pikantuk lare putri ingkang paring asma Yulistianingsih. Mugi-mugi kanthi kita berkahi kita dongaaken mugi-mugi anggenipun pelaksanaan aktu nikah wonten ing dalu menika pikantuk barokah nikmat lan mugi-mugi anggenipun mengku bebrayan tansah pikantuk lindungan Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Nomor kalipun sholawat wa salam mugi-mugi tansah kucuk atur dumateng junjungan Nabi kita Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan mugi-mugi kita sedaya menika dados umatipun ing tembinipun pikantuk syafaat wiwit wonten ing alam donya ngantos dumugi wonten akhirat, amin ya rabbal alamin. Dumateng para pepunden, para rawuh, para alim, para ulama wonten ing dalu menika kula mewakili saking petugas Kawah Kecamatan Sekar nggih menika badhe paring paseksenan utawi istilahipun pencatatan aktu nikah utawi akte nikahipun wonten dalu menika mugi-mugi dengan paseksenan panjenengan samangke pelaksanaan prosesi aktu nikahipun Mas Anton pikantuk Mbak Yulistianingsih tansah lancar pikantuk barokah lan perlindungan sehingga pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Langsung kemawon mangke ingkang badhe melaksanakan ijab kabulipun Mas Anton pikantuk Mbak Yulis dumateng panjenenganipun Rama Yai Maskin hananging sederengipun monggo kita khususipun Bapak Sutyono sebagai wakil utawi sebagai wali nggih mangke panjenengan pasrah wakil wali dumateng panjenenganipun Rama Yai. Hananging saderengipun monggo maos sadat rumiyin nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Mbah Yai Maskin kula Sutyono pasrah wakil wali dumateng panjenengan supados nikahaken putri kula paring asma Yulistianingsih pikantuk tiang jaler nami Anton Sakseno putra saking
Bapak Kaswan kanthi mas kawin yatra kalih juta 900.000 rupiah kalian kalung mas 5 gram dibayar kontan. Nggih matur nuwun pasrahipun Bapak Sutiono sampun dipun pasrahaken dumateng panjenenganipun Rama Yai pramila kangge panjenengan mangke saged jengkar saking sasana utawi saking palenggahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Saderengipun monggo kita maos Fatihah dhateng Gusti Kanjeng Nabi lan para nabi-nabi, para aulia-aulia, para malaikat mukarrabin. Dan betul kesupen juga datang guru-guru, datang tiang sepah. Muga-muga pernikahan dalu punika dipun ridhani dening Allah Ta'ala. Sedaya mohon ampun kesupen monggo sami ndongaaken lan nyakseni mugi-mugi pernikahan punika dipun ridhani kali Allah Subhanahu wa taala. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa zawjihi wa dzurriyyatihi wa ali baitil kiramil lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Jami'il anbiya wal mursalin wal malaikatul muqarrabin was sahabati wat tabi'in wal ulama amilin syuhada sholihin wa usul rahim. Abina sayyidina adam wa ummina sayyidatina khawatana salu ila bainahuma yaumiddin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina ya abaina wa ummahatina wa jaddatina wa syaikhi wa ustadina wa muallimina wa auladina zawjina wa jami'in talabina jami'il minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat lahumul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in rohaniyaipun tiyang sepah kalih kula panjenengan sedaya ingkang tasih sugeng maupun ingkang sampun sumari wonten alam kuburipun. Ingkang tasih sugeng mugi-mugi dipun paringana tetep iman Islamipun, panjang yuswa kanthi sehat afiah lahir lan batinipun, jembaraken rezekinipun, paringi husnul khatimah wafatipun ingkang sampun sumari muga-muga dipun tebihaken saking fitnah kuburipun. Lahumul Fatihah. Rohaniyahipun calon kemanten sekalian muga-muga katuntun dening Allah nuju dhateng takwa, nuju dhateng karidhanipun Allah. Dipun tebihaken saking perilaku menyimpang, dipun tebihaken saking penggodanipun setan, dipun tuntun kanthi ilmu ingkang dadosaken makrifat dhateng Allah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iqra suratul Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qulhuwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qulhuwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qulhuwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah. Uzawiju kalama amarallahu ta'ala bihi min usadi bil ma'ruf aw taqsid bi ihsan. Wa akhalallahu lakum nikah wa harrama alaikum sifah. Anton Saseno bin Kaswan
ingsun nikahake marang sira pikantuk bocah wadon kang jeneng Yulistianingsih binti Sutyono kang wis pasrah wakil wali marang ingsun kanthi kabayar mas kawin 2.900.000 rupiah lan kalung emas kabayar 5 gram kabayar kontan. Kula tampi nikahipun Yulistianingsih binti Sutyono kanthi mas kawin yatra kalih 1.900.000 rupiah lan mas gangsal gram kabayar kontan. Terus pundi? Iya Kang? Alhamdulillah. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amika fi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali. Allahumma shalli Allahumma ja'al hada urusa wajada wa darama. Wa li bainahuma kama afta baina adam wa hawa. Wa li bainahuma kama afta baina Yusuf wa Zulaikha. Wa li bainahuma kama afta baina sayyidina Muhammad sayyidatul khadijah kubra. Allahumma barik lahuma warzuqhuma rizqan hasanan halalan thayyiban nafi'an mubarakan fi umurihim fid dini wa dunyanya wa akhiratihim warzuqna dzurriatan sholihan mubarakah barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum bi khair barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a Allahumma rabbana hab lana azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun rabbi ij'alna muqimas shalah rabbi hab li minas shalihin rabbi hab li muslimin Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar rabbil alamin al-fatihah. Alhamdulillah akad nikah sampun badhe mugi-mugi Allah ridho sedayapun masalah perwakilan wali dateng kawula Pak Sutyono kula wangsul malih dan mangsulaken dateng panjenengan malih. Namung sebatas makili nikahaken putri panjenengan. Kula wangsulaken malih panjenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.